Ora enek wong urip iki critane terus gak iso mangan ngono iki ora enek. Masya jerimu ra duwe rejeki kuwi saking sampean kabeh gak nyadari. Asine wong urip iki kabeh yen duwe rejeki. Wong wis ra duwe rejeki iki biasa terus mati. Iki contone kaya wong tani iki. Yo gen jagang urip iki apa ae diencepne ning alas. Tanduran apa ae diencepne pokok iso tukul. Soale ge nyambung urip. Awake dhewe iki mung usaha. Jenenge lek usaha iki ya usaha memang. Perkara hasil terus ya memang wis di enek sing nentokne sing ning dhuwur kono. Gusti Allah. Awake dhewe iki mung usaha. Obah. Selagi awake dhewe urip iki kudu obah supaya kegandolan rejeki. Nanging rejeki iki duduk mung perkara hitungan duit akeh ngono duduk. Sampan cuma gak sadar, rejeki urip iki sampean ambekan, sampean iso nyawang, sampean iso ngrungokne kuwi rejeki sing gak ketok. Sing biasae sampean lalek. Terus lek nandur gagal jere gak duwe rejeki. Lah kuwi padahal mek bagian sing cilik dibanding uripe sampean kabeh. Sing penting awake dhewe iso bersyukur, awake dhewe iso obah gak diparingi cobaan, artine awake dhewe tetep sehat, golek pangan kuwi wis rejeki sing gak karuan kae. Lah sampean timbangane meneng ayo tak jak mlaku-mlaku ki ning alas, ndelok tandurane Mas Aan. Jajal wonge ngomong apa ya arep tak tutne. Ayo. Iki nyapa, Pak? Pak Aan. Golor timun, Mas. Timun. Timun ki cepet Pak ya nganu cara apa? Buah. Ya cepet buah ya. Nah, nek timun cepet buah, makane tanaman selai timun, Mas. Kebanyakan timun cepat buah, cepat habis. Jadi kebanyakan petani Ini ki umur cabai. pirang dina Pak wis mulai kembang Pak? Ya pokoknya 8 dino iki pirang dino ya? Nek 8 jare wong Jawa 8 dino mutil. 36. Nah, 36 iki wis mutil, Mas. Iki isik tandar alah nandur pira wene Mas ya. Iki cara tanduran intine Lombok iki Pak ya. Nggih. Asli tanduran anune Lombok, Mas, Lombok sayur niki. Terus iki apa kuwi kok dikeki nganu Pak? Kok dikeki damen ki ben piye ben adem apa memang suket barang iki ben rada Lah, nganu ngono Pak? asli-asline Mas nggih. Jane pikiran iki pengen bertani maju ndamel mulsa. Cuman modalnya terlalu gede, Mas. Tujuan damen iki ya ben adem, sukete ya ora tukul, Mas. Jadi manfaatne Berarti timbangane dibakar utawa nggih. dibuak Asline memang ngoten. nganggo tutup ngene iki Pak ya. Nggih. Timbangane nganggur, mana dibongi ya. Tapi iki Ya kan ya apik ae jane. termasuk apik Pak ya Lombok iki Pak ya. Ya alhamdulillah niki hitungane rada lumayan lah. Nggih wonten mawon sing kriting cuman nggih mboten kathah ngoten. Iki ya alhamdulillah hitungane iki. Cuman nggih nganu Mas, modale nggih wageng nanem pedesan iki. Mboten kados nanem soto Mas, mbako Mas. Yang tani niku mangkane andelane nek tiyang Jember Selatan iki tembakau. Tembakau niku modale mboten terlalu kathah kados cabe Mas. Kados Lombok ngeten iki sing penting nggadah mes ngoten mawon pun cekap lek tani tembakau Mas. Nek sistem napa tumpang sari Pak niki termasuk sistem tumpang sari ya. Nggih, Bang Sari. Jadi dalam satu lahan itu bisa Sebagai jenis berbagai tanaman. jenis tanaman ya. Ini Nggih. ada cabe, enten lombok nih nggih, lombok, timun. Bahkan niku enten napa? Koro Pak Koro nggih. Mas. Niku koro khusus damel pager Mas. Nggih. Karena koro niku umure nggih radi panjang ngoten lho.
melebihi tanaman cabe niki umure. Ngoten, mangkane damel pager niku sae kara. Wah iki lek wis dhuwur ketok apik Pak iki Pak ya. Nggih, Ketok rapet lho iki. muga-muga mawon Mas. Pandongane mugi-mugi nggih slamet sak sing nandur barang Mas. Kan ngoten sing disuwun. Nggih. Terus penanganan masalah sukete Pak, rumpute niki lek apa biasanya lek penanganan kan beda Pak, lek sik keadaan blokaran utawa sik urung enek tandurane ambek wis enek tandurane iki piye Pak? Sithik dicabut apa nggawe obat apa Nek piye Pak? kula pribadi nggih mboten ngobat Mas nek teng pedesan iki. Kula soalé wedi Mas. Rawan Pak nggih teng Nggih, daune Pak nggih. wedi Mas kula. Mending dicabut lah cara wong Jawane diwatun Mas. Diwatun. Tapi terasa enten sing bejo kok malah marakne stres Pak teng tanduran Pak lek dicabut niku Pak. Nggih, ningali Mas nek rumpute niku sampe mpun ageng, ibarate sampe kliwat nggih telat Nggih. ngoten mawon. Nggih saged stres panci. Cuman lek tiyang niki ukil nek tiyang tanine niki ukil nggih pun ngantos ageng Mas rumpute. Dadi ndang diwatun Pak nggih. Nggih, nah diwatun. Nek ngentosi ageng sampe pun kembang lek tuton Mas. Nggih sak pedesane kejabut barang Mas. Kali niki nggih kedah ukil petani. Tapi lek ketok resik ngene kan ya ora dicedheki wong ngarit Pak ya Pak ya. Nggih, boten wantun yang numput Mas. Kali niki nggih terus pundi modale nggih modal anu, modal nekat. Nggih mboten wantun. Cuman nggih ngajengi nyedhek nggih pados napa Mas wong rumpute mawon nggih resik. Lho, lah niki kacang panjang Pak nggih. Nggih, iki tanaman selane kacang panjang. Kacang putih tuh kan iki Mas, senes kacang sing ijo nika senes. Kacang putih. Kacang melati. Nggih, mlathi. Iki hargane nggih rada lumayan. Niki ningali godhonge niki nggih subur Pak tanah ini berarti Pak nggih. Oh nggih Mas, nggih mboten sebenere nggih perawatane Mas. Yang tani niku sebenere nemami perawatane. Nek tanah niku kebanyakan nggih sami. Nggih. Cuman nek perawatane petani niku pledor nggih mboten saged kados ngeten. Sing Nek penting menawi pupuk-pupuke ini napa Pak? Jenis-jenis kacang ngeten iki Pak. Ndamel napa jenengan? kula niki pupuke nunut pedesan Mas. Dadi ndamel USP kula namungane. Hmm. Dereng dereng nganu liat lintune niki. Mungkin lek pun buah niku nggih KCL. Damel buah nggih. Nggih. Damel buah niki KCL. Nek kula tapi beda petani niku beda Mas. Mboten Nggih Pak. sami sedayane. Lah niki lek enten sing kriting-kriting ngeten iki napa Pak? Napa Lah adem napa ngoten Pak niki? petani pedesan iki nanam pedesan iki Mas sing rada ngedeni niku. Lah niku wonten sing sanjang trip. Hmm. Jarine trip Mas. Aku dhewe iki ora ngerti trip iki apa tapi yo penyakit Mas. Iki Sing marakne penyakit. gak nyantol ning buah ya apa ya sing ngene iki Pak ya? Tapi nek buah iki Nyantol. mungkin yo gak pengaruh lek karo kritinge. Soale kriting enek sing buah, cuman yo penyakite iku akhire nggak modot Mas. Krana godhonge apa kuwi keganggu kuwi Pak ya Nah, mungkin. kriting kayak ya wis Pengaruhe teng buah terusan ya. tanamane wis ora anu wis gak produktif lah. Nek sing gak nganu ya. Biasane wingi rada nganu Mas, rada tledor. Dasare cuacane wingi panase pol Mas. Jadi yo nek lombok sayur iki lombok ijo iki gak tahan Mas karo panas mangkane yo dikeki bayang. Terus penanganane rada rumit soale bibite gak enek sing teko toko Mas. Iki turunan Turunan kabeh. kabeh. Nah, lombok lokal iki sorone ning kono Mas. Beda nek karo lombok abangan ya. Ketepaan Mas sik gawenane pabrik, sik Pabrik sip lah. Mas.
Tapi lek lombok sayur lokalan ini beh mesti angel, Mas. Soale wis turunan kabeh kadang-kadang teko kondisike katutan bule ya, kapet ning bedengan bareng kan Ya memang lek iso, Mas. turunan ki kan memang gak disotir, Pak, ya. Lah, Lek koyo winih toko mungkin kan reh krono sotir barang kuwi mungkin. mangkane rada angel lek nandur lombok sayur ya iki Mas rintangane, Mas. Iniye iki. Terus iki kaya enek lombok apa lombok Jawa, Pak, iki, Pak, ya? Nah, lombok Jawa Lombok niki cengek apa lombok Jawa iki? lombok Jawa sama lombok biasa kuwi genteni kacang, Mas. Engko lek Oh. kacang kan ora dawa Mas umure dadi engko nek kacange wis mati, wis enek tanduran Liyane. penggantine ngoten. Yo wong tani Mas, jagang-jagang. Cuacane nggih ora karu-karuan iki. Mari panas ter moro-moro ya udan lho Mas. Rata-rata tandurane wong tani iki yo anti udan liyane pari. Lah iya. Oneh ngene Mbako iki Mas. barang ini ki nganu, Pak, ya. Walah mbako malah lebih ngenes Mas nek nandur mbako nek roh mendung ngono tratap-tratap. Nggih lek mbako Mas. Lek pedesan iki kan tasih bertahan karena napa nggih, lahane kan pasti dikalen kan Iya. ngoten. Terus niki, Tanduran Pak, masalah lahan iki lahane gadane sinten, Pak? Napa perhutani napa kan, Pak, kok kathah kayune nih, Pak? asline niki nggih gadane perhutani Mas. Gadane negara, pemerintah kan ngoten. Nggih. Nah, awake dhewe wong tani nek sing ora duwe lahan Mas, nek nyewa gak duwe modal, ya akhire nunut ngene iki Mas. Nunut Tapi gadane memang perhutani. nggih teng perhutani memang ngoten niku, Pak, nggih, nganune. Nunut Mas. Maksudnya nggih angsal kan maksudnya Angsal penting ditanemi. boten rusak kayu kan Nggih. ngoten. Niki nggih nunut, kerja sama Mas. Mboten kok nganu. Terus pundi nggih? Sing Mun penting ngeten nggih iki umpami dijarne nggih nganggur, Pak, nggih. nggih dijarne nggih nganggur niki kan nunut. Saderenge tebang kan ditanemi saged Nggih, tanemi dadi niki petani. rencana tebang nggih niki, Nggih, kados kajeng ngeten iki nggih. nggih ditebang Mas. Paling napa wong nganu perhutani nggih panene nggih kajeng kok Mas, senes kacange. Kacange niki kadung gading petani. Bakone gadane petani nek perhutani gadah kajenge mangkane nggih nunut niki. Nggih. Tani Mas sing mboten gadah modal niki tapi. Penting padha-padha njaga, Pak, nggih. Nah, Iki nggih. sing petanine ya njaga kayune, sing Nggih. padha-padha nguntungne, Pak, nggih. Lah, ngoten. Penting saged usaha Mas, nyambung urip Niki Mas. umpami ukuran gadane jenengan pinten hektar, Pak? Niki, Pak. Niki lek menurut ukuran nggih namung 1/2 hektar, Pak. Lho 1/2 hektar kok namung to jenengan iki, Pak? Nggih wiyar lho, Pak. Nggih nggih wiyar hitungane lek teng Saben. Cuman niki kan tegel, Pak. Nggih. Teng ladang niku mboten wiyar 1/2 hektar. Biasa nggih. Biasa menawi. Soale nggih wonten sing 1 hektar barang. Jadi 1/2 hektar niku nggih. Tapi penanganan teng Tegal utawi teng Ladang niki dirase lebih ekstra, Pak, timbangane teng Sabin apa ngoten, Pak, nggih? Iku masalah teng nopone nggih? Nop Cara situasi cuaca niku kan nek teng Tegel, teng ladang ngeten niki nggih, teng alas ngeten niki. Niku lek dari segi angin dan panas niku kan ulek to Mas nek jarine wong Jawa. Jadi cara panas lebih dari sing ning sawah Mas ngono. sumuk lah. Ah, sumuk. Tapi nek sing ning sawah kan los Mas, angin gak natap-natap kan los, iso los. Makane tanduran barang luwih cepet teng sawah, Pak, nggih. Nah, hasil pun nggih mboten Semi nggih. goroh, Pak. Anu, Ketoke buwongoh lek nang Tegal ki sik kalah ning sawah. oh nggih kalah, Mas. Modale pun kalah, Mas. Soale Nggih, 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 nggih nggih. awis, kayak nyewa yo awis nggih sami. Berarti niki gadane jenengan nggih winginane nggih bekase pantun, Pak, nggih? Nggih, manem pantun. Oh, niki akhire napa niku napa damene saged dimanfaatke malih nggih damel tutup niki nggih, niras Nggih, iki mulsa. mulsa. Nggih, damel mulsa. Kersane Nah, lah niki pun rumput. ageng gadane jenengan sing niki pedesane napa, Pak? Nggih, niki hitungane nggih pantun gledak langsung kula tanemi, Mas. Mboten dibrujul, mboten dibajak.
Jadi langsung tandur, Mas. Iya, pokoknya setate rodok dhisik ngono, Mas. Nggih. Wis wong tani Mas usahane nggih ngeten iki dos pundi. Matur nuwun Pak nggih niki sampun diparingi ngertos niki masalah nanem pedesan utawi napa niki kacang niki wonten timun napa. Nggih mugi-mugi tanemane niki saged nganu Pak nggih. Nggih, amin amin. Saged panen berkah, barokah, kathah, melimpah, ngoten. Nggih, pokok penting dadi wong tani harus semangat, Mas. Harus kuat mental. Napa mawon nggih. Kerjaan napa mawon niku lek nggih ora asal-asalan, maksudnya ora syukur nganu nggih insyaallah nganu Pak nggih. Nggih wonten hasilnya, Mas. Bisa dirasakan ngoten lho. Nggih. Jadi harus semangat, tahan banting ngoten lho.